Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa. Kula Devika Mulyan badhe maosaken waras siang puniki. Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil ngaresmiaken alun-alun Sakalabuana Kasepuhan Cirebon dinten Jemuah sonten kaping sekawan sasi Februari tahun kali 2022. Sederenge acara niku Ridwan Kamil ugi ngresmiaken akses dalan teng tapel wates Jawa Barat, Jawa Tengah dugi teng inggil kali Cisanggarung. Yaniku Jalan Kapten Pierre Tendean, Kecamatan Ciledug, Kabupaten Cirebon. Angin lan jawah ageng boten saged bendung antusias warga Cirebon kangge tupuk nyakseni peresmian alun-alun punika. Warga Cirebon sami ngerasa bingah murwata suta sebab saniki sampun gadahi alun-alun ingkang enggal kaliyan nuansa wangunan kados dene kraton. Gubernur Jawa Barat ingkang biasa akrab dipun sapa Kang Emil puniku ngungkapaken sanese kangge wargi ugi masyarakat umum alun-alun Sakalabuana ugi dipersembahaken kangge almarhum Sultan Sepuh sekawan welas Pangeran Raja Adipati Arif Nateningrat. Kula matur sembalan kesuwun khususnya kangge almarhum Sultan Sepuh sekawan welas Pangeran Raja Adipati Arif Nateningrat. Kula pancen sampun janji prihal niki tong wanci kang sampun kerihin. Ujare Kang Emil. Kang Emil nambahaken yen tah revitalisasi alun-alun Sakalabuana sengaja diwujudaken rupi nuansa Kraton Cirebon. Cumi sakedik polesan gaya moderne. Menurut Kang Emil, alun-alun sing lokasi persis tang ajeng Keraton Kesepuhan lan Masjid Agung Sang Cipta Rasa puniku pancen dirancang ngarah kerasa nilai sejarah tinimbang unsur moderne. Teng riki pancen kedah kerasa kental nilai lan kandungan sejarahe. Aja mung modern bae. Mugi seniki kula tresna lan peduli sejarah khususnya bangunan pusaka rupa keraton. Ayo pada ngunjungi keraton ing Cirebon. Tapi kudu sadar lan inget ajak kalian nganggo masker, wisu, jaga jarak, lan tetap nerapakan protokol kesehatan ya. Ambir, kabeh tetap jag waluya, lan virus corona bubar, tangkar, nyingkir ilang, sing jagat Cirebon. Lunga sing Indonesia, ilang sing dunia. Hijemani, wong Cirebon kudu inget, eling, sadar, lan sabar. Unggah pusaka warisan leluhur apa bae rupane, kudu bareng-bareng jaga, dirawat, lan ngelestariaken. Ujare Kang Emil nigesaken malih. Sekait sareng punapa ingkang dipun tegesaken dening Kang Emil. Wali Kota Cirebon Dr. Anas Nazruddin Aziz SH ngagambaraken upami dugi teng alun-alun Sakalabuana pengunjung kaya-kaya yang ngeresi lagi ana ning jero keraton. Kaya zaman kerajaan. Cobi mawon teng unggal lawang mlebet wonten gerbang rupa bata abang khas keraton Cirebonan. Lanjang teng selebete alun-alun wonten ruangan panggung tontonan terbuka ingkang maksad kangge pagelaran kesenian daerah uga kearifan lokal sanese. Teng iring wetan khusus kangge area gaul UMKM utawa usaha mikro, kecil, menengah. Sementawis niku Sultan Sepuh Gangsal Welas Keraton Kesepuhan Cirebon Pangeran Raja Adipati Lukman Zulkarnain ngucapaken syukur lan takjub wontene owahan alun-alun ingkang tambih pengku gagah lan sae pisan. Pokoknya luar biasa, alun-alunnya keren, indah, kental sejarah, kesawange aman, tertib, adem, lan nyaman. Owahan puniki minangka bukti kepedulian pemerintah, khususnya Mama Gubernur Jawa Barat Kang Ridwan Kamil ingkang gadah tekad lan cita-cita kangge nglestariaken keraton-keraton teng Cirebon. Mugia pembaruan puniki kathah paedah kangge masyarakat. Saged dongkrak kunjungan para peziarah, wisatawan, lan kegiatan ekonomi masyarakat. Mekaten Sultan Sepuh sekawan welas Pangeran Raja Adipati Lukman Zulkarnain nandesaken. Teng selebete acara peresmian niku uga hadir tumut nyakseni tamu-tamu para raja lan sultan senusantara. Mekaten waras yang puniki matur suwun. Kula Devika Mulyan. Wassalamualaikum warahmatullahi